Dalu para miyarsa sutresna budaya ingkang satu bagya mulya saksampunipun pinanggih karahayon saha kawilujengan keparenga kula Fitria Trisna minangka pambiwara ngaturaken sugeng pepanggihan malih kalian keluarga ageng kesenian daerah LPP RRI Surakarta wonten ing giaran Radio Tonil Ringgit Tiang. Ing kalodhangan wedal menika badhe kaaturaken lampahan cariyos luhuring driya. Dene para paraga ingkang badhe ngesangaken lampahan cariyos menika antawisipun sederek Ali Marsudi sarjana seni nindakaken dados Raden Gendrayana. Sederek Tri Harajanto sarjana seni nindakaken dados Sudarsana utawi Prabu Yudayaka lan Patih Sunjaya. Sederek Tri Ageng Giyatna Mukti sarjana seni nindakaken dados Prabu Drasa. Sederek Timotius Dewa Dharma sarjana seni nindakaken dados Detya Manggakala lan Detya Puspanjala. Sederek Sanggita Setyaji Widyadharma sarjana seni nindakaken dados Harya Sutekna. Sederek Fitria Trisna Murti magister seni nindakaken dados Dewi Padmawati. Sederek Yohana Rosinta Christmas sarjana seni nindakaken dados Dewi Suteknawati. Semar katindakaken dening sederek Rusena Bagus Wijaya sarjana seni. Gareng katindakaken dening sederek Joko Sudiono. Petruk katindakaken dening sederek Diwasa Dironegoro sarjana seni. Bagong katindakaken dening sederek Joko Priyono sarjana seni. Jemlocaya katindakaken dening sederek Guntara Kusuma Widakdo sarjana seni. Lan Jem Tunggul Wulung katindakaken dening sederek Wahyu Sabto Pamungkas sarjana seni. Salajengipun Sutresna Bidaya minangka sutradara dening sederek Wahyu Sabto Pamungkas sarjana seni, asisten sutradara dening sederek Sanggita Setyaji Widyadharma sarjana seni, dalang dening sederek Diwasa Dironegoro sarjana seni, penata iringan sederek Sutekno AMD lan Topo Martatmo sarjana seni, penata suara dening sederek Heri Wiyono ST, pengarah teknik dening sederek Junaidi, juru kamera dening sederek Dani Rahmawati, koordinator KMP dening sederek Arafin Muhammad SPD, pengarah acara dening sederek Gunawan, produser pelaksana dening sederek Aris Murtono sarjana seni, produser dening Indah Wulandari Esos MM, iringan karawitan LPP RRI Surakarta Jangkep, Swarawati dening Lastri SE, Supini Rizky Utami Lansar, pelindung dening Kepala LPP RRI Surakarta Bapak Iwan Martono Esos MAP. Nuninggih para sutresna budaya ingkang winantu ing kabagyan, salajengipun sumangga kula dherekaken sugeng midhangetaken ngantos paripurnaning cariyos luhuring driya. Sumangga.
mungkin sangapake katuwung ta lakon waspodres wanci dendeng kinupit rengkaning rasa ya jagat dewa Bathara nora jagat wasesaning pramudita dewa dedu sapa kang bakal ndak sandang rasa getun kang keduwung ndadekake ati iki pindha pinara sasra kabeh kang ingsun tindakake pranyata wal saka patraping manungsa lumrah. Duh, Yayi kadangipun Kakang Sudarsana sing gedhe pangapuramu Yayi denipun Kakang tumindak klipat saka wates sing kamanungsan Yayi. Gendrayana ora pantes sinengkuyung sinunggi-sunggi. Aku wis isin nyawang wayanganku. Pranyata pancen rusak mestine. Pun Kakang ngangkat sikil kang reget iki Yayi. Ninggalake bumi Yawastina kang kebak karahayut. Uripku wis cacat pakarti, uta ing budi. Telas-tilasing janma utama ninggal katresnan jati. Gendrayana, ana ngendi dununging kasatriyanmu? Nyata nista tumintakmu tanpa nglelimpang ing kasunyatan. Narendra kang ora duweni rasa kamanungsan kalawan kadang wae tega mentala apa maneh marang para kawula. Sawangen kahanan Yawastina temah amblasah awit saka panguwasamu kang amung nuruti nepsu. Sedaya lelampahan menika boten saged uwal saking kalepatan kula.
menawi Sudarsana boten sowan ing Yawastina. Tangeh lamun kelakone wonten kedadosan mekaten. Paduka sesembahan kawula Kakang Gendrayana kadang kula ingkang sanget kula tresnani. Ingkang rayipun Sudarsana boten negakaken menawi lelampan ingkang dipun sandhang damel ringking jiwa lan raga paduka. Kula pitados bilih pepadang saking pamurbaning jagat badhe tumiba. Nadyan panandhang menika kedah katebus. Mugia saged kinarya pepitungan anggenipun gayuh jatining diri andungkap luhuring driya. Cahyane mangampak-ampak sumundul ngakoso mesating antariksa. Cihna perbawanira ingkang samya bandha yuda Prabu Drasa miyangkeng rayi Manggakala. Aduta sing balung uleting kulit dasar sakarone padha sekti Mahambara jayeng palugon. Dedreg nggenira unjar-unjaran pusaka silih ungkih genti kalindih orek jagat widarba.
sing pantes nglungguhi adhedhampar. Ananging iki monggo kala ya kang dadi ratu sejati. Kang saka kuwi luwih becik we minggira. Ayo, Bondo! Ojo, ayo! Hati-hati! Mawantuwitaning kita kinupiteng kandhanira risang Prabu Drasamyang monggo kala ing jagat dewa Bathara Durwa ora ngimpi melek ora bakal musik ora nyono babar pisan menawa kadadean kang kaya mangkene. Yai, apa kang sinedya kene kaworan kongas tumindakmu monggo kala. Kakang Drasa, aku lan kowe padha trah turasing Widarba. Putu Eyang Prabu Jayadrata. Nanging genea kowe amung lungguh adhedhangkrang sila tumpang nglungguhi klasa kang gumelar. Satemahan dadekake luntur kekadanganmu, Kakang. Alah dalah, Yai. Aja duweni panyokra bawa kang kaya mangkono. Ngerti ya, monggo kala. Sak temenipun Kakang babar pisan ora duweni rasa milik marang negara Widarba. Awit pun Kakang saderma ngreksa, Yai. Welatala, amung lamis ucapmu. Pinter anggonmu ngrakit lungiting basa lakuning dongeng kang tanpa kanyatan. Nadyan kasating netra nanging batine monggo kala ora wuta ya Kakang. Yo, pun Kakang bisa ngungak jatining budimu. Yen pancen siadi adreng, pun Kakang ora bisa cugeng. Murage, maju dimen gamblang perkarane. Pancen pungkasaning tembung sing dak ante-ante Kakang. Mula kage maju Kakang. Wong kendung murang tata. Sapa kang dumekeng lali. Ayo kene maju ayo ayo kelar dinyatake Kakang Bos.
Maluku juga hamepet babahan Hawa-nawa ngeningken Pancandriya sajuka kang sinidikara sakedheping netra. Negari Widarba den regem jinumput dadya sakmrica binubut kalebetaken ing wuluh gading sirna ilang gumelaring negaring Widarba. Wah, Praja Widarba kang gedhene semono kok gulung, kok lebokke ana ing wuluh gading. Kakang Drasa, aja mbok sengguh aku ora weruh nyata kowe pamer kasekten, yo. Lakon bakal tak rebut ananing wuluh gading kuwi, Kakang. Lamun sira digdaya kene, rabuton. Latala. Monggo kala den apus krama saya bendu pindha latu sewu ing sedya arsa ngrebut wanipun nang wuluh gading. Prayitna Prabu Drasa giya matek pengabaran lesus kadya pinusus hanggubel hanggane monggo kala binuncang angin Garuda tambuh tibane. Surem dewangkara kingkin kembeng-kembeng padoning netra Dyah Padmawati nadyan loh datan tumiba dupi enget lelampan kang wis kawuri labeden nyonganyaya ingkang kadang satemah kedah nglampahi karmaning gesang urip ngulandara sasat ngayam wana tilar praja kang wis kinukut ing jagat tandhesing batin sungkawaning galih satemah datan lipuring pangimur-imur ririh ing pangarih-arih
mangkono panglucitaning Wardaya kang kawiyosing lesan. Panandanging Dewi Padmawati yen to wis dadi prasetyaning sun lampahi paukuman dherekake tindake sinuwun Kentrayana wonten pundi kemawon dene abota kados menapa amung tansah masrahaken jiwa lan raga kula awet bekti kula dhateng Kakang Mas Kentrayana duh dewa inggih Gusti Ayu leres ingkang dados pangendika Paduka sedaya menika sampun dados pepestining jagat. Sumangga kula dherekaken sami hamemuji wonten ing ngarsaning Sang Hyang Widi Amrih sageta enggal luar saking panandang menika Gusti Ayu. Gusti Ayu, lelakon menika saenipun kedah dipun lampahi Gusti Ayu. Trisang kapirangu rinangkul kinempit kempit duh sang retnaning bawana Duh Kakang Mbok kaget raos sing manah kula dene sowan kula ing pameneng nak yenaken kawilujengan Paduka. Ananging kepara Paduka nganglunaken jangga ndawahaken suku kados dening nengenaken tata kaprajan Kakang Mbok. Duh Gusti Ayu. Paduka rawuh wonten alas mamenang. Kula ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk Gusti. Kados pundi to Kakang Mbok? Kula menika tasih kadang Paduka lho. Sampun sakmestinipun kula ngaturaken sembah dhateng Paduka ingkang kula bekteni to Kakang Mbok. Nini Sutiknawati. Tak jalu aja ewuh ing pambudi. Kalemun to kabeh kuwi ndunungake trap silaning akrama marang Garwanata ing Yawastina sinuwun Prabu Yudayaka. Dosa napa ingkang badhe kawula sandhang menawi to kula sing lar saking kekadangan? Ing tata gelar kula garwa prameswari. Ing batos mboten saged kula selaki bilih Kakang Mbok Padmawati tasih kalebet kadang nata inggih sesembahan kawula ingkang kula pundi. Monggo to Kakang Mbok, kula aturi jumeneng Kakang Mbok. Nyuwun dedep didem perbawaning ratri. Nyuwun diagunging samudra Sadara wus manjer kawuryan. Monggo kula aturi jumeneng to. Monggo kula aturi jumeneng to Kakang
ngawuningani kahanan kang dumadi andadekake rasaku kaya tinetesan embun kang wayu setaun. Satemah asrep saranduning badan. Kanjeng Rama, kula ngaturaken sembah konjuk wonten ing ngarsa paduka. Iya Nini. Tak tampa pangebektimu tumrap marang jeneng sira ya. Sawetara ora ketemu kelawan sliramu rak ya padha becik to. Nuwun inggih Kanjeng Rama. Awit saking pangestu paduka, sowan kula rahayu wilujeng nir ing sami kala Kanjeng Rama. Semanten ugi kula pun sanjaya ngaturaken sembah pangabekti wonten ngarsa paduka Sang Rekyana Patih. Iya, tak tampa pangabektimu banyu mili pangestuku tumrap sira. Nanging kosik to. Kok isih ngrembug bab perkara patih-patih kuwi lak mbiyen to. Saiki aku wis dadi kawula kang lumrah ngono. Luwih prayoga kalenggahan iki kanggo sarana ngraketake kekadangan. Balik jereng sira, Sutiknawati. Dene ana wigati apa sira kok kadherekake Dimas Patih Sanjaya tedhak ing alas mamenang? Nuwun inggih Kanjeng Rama. Kakang Mbok Padmawati, tali ingkang ngregancang ing kekadangan punika tansah adamel rasa ngutha-atosaken tumrap kayuanan paduka lan kasugenganipun Kakang Gendrayana. Kasunyatan kang gumelar. Gusti kang ngakarya jagat masih welas tumrap titah kang nandhang rudaten yayi. Aku pinayungan karahayon saha katentreman. Semono uga kakangmu Gendrayana tansah pinaringan kasarasan yayi. Syukur sekedhik jumurung Kakang Mbok. Malah kepara suwan kula ing papan menika boten namung nakinaken kayuanan paduka lan Kakang Gendrayana. Ananging arsa atur pawarta ingkang surasanipun Mbok menawi saged damel pepadang tumrap paduka Kakang Mbok. Pawarta poto yayi. Kakang Mas Sudarsana mboten anggadhahi rasa serik dumateng lelakon ingkang sampun kawuri. Malah kepara Kakang Sudarsana badhe asung sabiyantu Kakang Mbok. Waduh. Gedene rasa tresnamu ora bisa ditimbang marang gebyaring kadonyan. Ora ngira jebul nganti semono anggone Denayu Padmawati menggalihke Raden Gendrayana. Boten dangu malih panandang paduka badhe kasirep satemah dadosaken paduka gumregah kang katon bergagah. Duh yayi, aku ngaturake gedhening panuwunku tanpa upama. Dene Yayi Sudarsana bisa anduweni pramoyoga kang anjuke gawe bungahe Kakang Gendrayana. Lajeng Kakang Mas Gendrayana wonten pundi to Kakang Mbok? Pun Kakang ingkang prapta, Yayi. Oh, Raden. Monggo Raden, klaturi lenggah ingkang sekeca Raden. Monggo Kakang Mas. Iya Yayi Padmawati, Sutiknawati apa dene Patih Sutikna. Bagya mulya rasaning atiku. Dene nganti semono penggalihe garwamu Yayi Sudarsana ya kadangku marang pun Kakang Sutiknawati. Nggih Kakang Mas, sedaya menika awit ageng rasa tresnanipun Kakang Sudarsana dumateng paduka. Iya nyata Yayi Sudarsana satriya ingkang ngambek utama. Nini Sutiknawati. Dawuh dalem Kanjeng Rama.
pun Rama uga ngrasakake bungah. Awit pawarta saka Yawastina kang pranyata andadekake marganing kamulyan ini. Nun inggih Kakang Sutikna. Awit wanter pangandikanipun Sinuhun Prabu Yudayaka ing Yawastina. Menawi kekadanganipun Trah Prabu Parikesit kadya lumah kureping suruh. Nadyan beda wenane lamun ginigit padha rasane. Kepareng matur Raden. Estunipun kula kadhawuhan nata Yawastina sabyantu bot repotipun paduka anggenipun nglampahi ing alas mamenang. Yo kadang-kadangku kabeh wae ndak jaluk aja padha duweni pangrasa yen tamu minangkani sedyaku. Nanging iki uga dadi darmaning titah. Mula dina iki ayuh padha diwiwiti anggone nggayuh jatining diri kanthi mbabat dosa nista kang candala nglebur budi angkara yayi. enjing nembang tengara kumuruh pitaling wadya sadaya samya samapta apropusananira Sang patih sigra hanata bare nyawiji kumolong dampyak kumuro swarane Pangestraken dawuh Raden. Binarung krapyak watang akate gumelar ngebeki swarane ku muro jegrek kekudung mendung pepayung langit Raden Gendrayana datan mubah datan musik kasikara ing batin anteping tekad sigra laku dharma hambabat wana mamenang ing sedya minangka yasa kedaton cukat trengginas kang padha nambut kardi
kaya bisa mbubrahke nalar. Saya hebat. Nadyan to ya nyatane sing nata ki lah pirang-pirang dina. Sing padu pirang-pirang jam. Ning ya dadine ya apik ngene lho. Nah iya. Kompak. Bener. Nadyan iki mung tembunge iki tembang cara kuno nek digarap anyar ku rak dadine beda. Tak ngono to? Nah ya ki mau tembang apa? Gethuk Lindri. Lho kok Lindri ora usah nganggo gethuk. Oh. Lindri adang telung panci. Gawe semayi.
Tek akeh men telung panci. Lawu Lah wong apa? akeh samene apa ya nek Lah iya. Lawu apa ki, Mas? semayi. Semayi ki? Aku ya urung ero wong aku urung tau ngrasakne kuwi. Pancen mung sepele sak lindri. Lah iya. Nah, kuwi ana hubungane apa ora karo nek kocak lindri-lindri ngono kae? Ya beda wong iki panganan wong nama ati emplok plok amak telep. Oh. Lah kaya wong luwe kabeh to iki. Iya, ya awake dhewe iki ora ya luwe nek bar babat alas kaya ngene iki. Lah ya wong kurang Karo leren. Lah ning awake dhewe iki ning alas iki ya mangane sak anane wae. Nah ya saknone ya tetep pak telep to. Lho lah iya tegese iki Wowoan. wowohan. Cara carane iki adang-adang apa sing ngono nang alas kene iso dipangan rak ngono to Kang Gareng. Aku mau weruh wowoan, wah tak demek empuk. Lho, apa Trutul-trutul ana tutul-tutul rupane rada putih, tutul-tutule ireng tak demek empuk tak pangan wae ngelak gigit tak cokot. Lho ning nek nadyan sak mangan ning kudu ngati-ati lho Kang Gareng. Ana ngalas kuwi. Nah aku dadi mutah-mutah ki mo ya. Lah mergane iki ana wowohan sing bisa dipangan, ana sing ora bisa dipangan, rak ngono. Mula kuwi jebule jare Bagong ki mau jarene pace. Wah, pace iki nek mateng ki jebule ya pahit. Aja nek sing rasane pancen ya pace ku ora pati enak. Ning saiki akeh wong golek pace, nggo tombo. Iso kadang diwaca ngono kae ya, Gong. Ah iya. Pacebuk ngono kae. Kae Beda meneh. Oh, beda to. Kae rak nggon media sosial. Oh, rak ngono ya. Terus sing wit kono mau nadyan wite iki cilik. Kaya mlanding ting dudu mlanding. Ning watose ra umum tak pecok ki ya meksa ora tedas. Apa wit lamtara kean? Apa? Lamtara. Nyatane ya apa mergo ana sing tunggu apa piye ngono. Lho, ngalas ki Oh, sing nang kemah to? Sapa? Sing nang ngisor wit anu gedhe kae. Ana wite cilik mau tak Lah ora pecok. dikandani karo wong sing liwat kae mang. Piye? Wong kuwi saben-saben sapi dicencang nang kono kuwi mesti berot-berot kok. Wo, lah wong ya radong. Oh lah ya mulane iki sosok iki takon-takon. Lek, Piye, Pak? bapak ki angger mlebu alas rewang-rewang ngene iki melu seneng to, Lek. Heeh. Ana tanduran sing dikangeni bapak. Apa kuwi, Pak? Jamur to, Lek. Jamur. Heeh. Nah, Jamur to, Lek senengane bapak. Jamur sing manggone ning isor apa sing ning dhuwur? Jamur letong kuwi. Sembranan. Lah sosok jan ki sosoke ene wong Jamur kuwi sing kenyil-kenyil kae to, Lek, iso digawe sate. Oh, nek cara nggon aku ki Jamur gaje. nah jamur gajih ana, jamur barat ngono kae ana. Malah ana uga sing nggo jamur ana jamur trucuk. Heeh. Ana sing akeh ngrumpul-ngrumpulno kae. Gek wingi tak anu klumpukke wong sak desa sing do nggawa jamur nglumpuk rene ngono do nggo jamur kulit, Pak. ya ora tegas. Iki beda reng. Iki jamur kulit ki apa? Ayo kaya penyakit ngono kae. Ana neh jamur gigit. Karemane bapak kuwi yen Mapane dicampur. nang nggon wit Apa? garing ngono kuwi kaya nang nggon pring garing. Kuwi jenenge Ngono kuwi jamur gigit. gigit. Engko nek wis digoleki to diumbah resik kae, engko dibothok apa digawe lintingan lah ya enak ora karuan. Lah nek jamur merang ngono kae. Ayo jamur merang ki mediane saka merang kuwi. Oh. Sing dienggo nandur-nandur ki nang nggon merang ngono. Tak kira ki nek Ya kaya jamur-jamur sing saiki. ning jenenge apa? Ya nek pirang-pirang. Jamur sing ning nggon merang kuwi jenenge? Ya diarani jamur merang. Jamur merang, iso diarani jamur merang, ya Gong. Lah iya. Berarti sing manggon ning mburi kuping ki diarani jamur kuping ngono kae ya. Ora kok nang mburi kuping. Lah Jamur kuping kuwi Heeh. wujude iki kaya kuping kuwi lho, nyelek-untik ngono kuwi. oh, Wingi lah nek nek- sing digawa nek Petruk sipat. kuwi tegese jamur rudel nek kuwi. Endi? Lah kuwi tilikno nggone Petruk. Ora iso kok ditiliki Kayak dudu jamur ya. Lah apa kuwi? Lah ya udele dawa.
Anggere barang sing mergo ketok turah dawa kaya udele, ora kok jamur. Lah kuwi Lah ya usise dawa. isen alas iki jebule ya maneka warna. Ning ya pancen kudu ngati-ati saben alas kuwi beda, sing tunggu beda kahanan, beda suasana, beda perbawane. Angine ya beda, perbawane beda-beda. Dasare iber-iberan ki ya akeh ya Kang Gareng. Bangsane manuk-manuk ning alas niki ya. Sing manuk langka, ana manuk jalak, ana manuk sing ora galak. Wit gedhe ngantos cilik. Wingi ya aku mlaku-mlaku nek iber-iber. Apa? Mataku klebon iber-iber. Kuwi dudu manuk nek kuwi. Lah ya iber-iber kaya mabur kaya. Oh iya. Kuwi ya kewan sing iso mabur Lah ngono iso. kae. Ning dudu golongane manuk. Dudu. Dadi sing iso Manuk ki mabur. sing duwe swiwi. Ya ora. Kok ora piye? Ha pitik kan duwe swiwi ya dudu manuk. Manuk uga duwe wulu. Le. Ya ora mesti, Pak. Manuke bapak apa wulune kae? Hus. Kae iki kutut ke ya Nyandak wulune kuwi. arang-arang ngono. Pancen akeh. Mula sing jenenge titaing dewa utawa titaing Gusti kuwi Sing mapan ning alas. ning alas utawa ning kampung Wiwit saka ula. maneka warna. Celeng, ana gajah, ana kidang, Tumo. ana macan. Tumo ki ra ning alas. Ora. Hus. Bapak dindas-ndaske. Lah apa jenenge lah ya wong anggone ning kono kok njur Bapak ki tumo kok ning alas iki lho. Bapak ngene lho, Gong. Bapak ki angger kewan iki mesti ning alas lho. Tumo ki ya iso ning alas iki sing nggawa awake dhewe. Karepe bapak Dadi iki. tumone iki piknik ning lempit ngono lho. Karo leren ngene iki to, Pak. Iki ya tetembangan apa-apa sing nambi anu ben nyuda kesel, Pak. Kono sing Karo kabisan ngedhukke, ngono apa to, Le. ngidunke tensi. Bapak tak tepas-tepas kene. Bapak ki mung dawuh tok mung arep tepas-tepas tok. Jatahe bapak ki nyambut gawe wengi to, Le. Bapak talas wengi-wengi. Kowe do turu ki bapak. Kaya Bapak bakul dhewe. sate tugase mung tepas-tepas. Tepas ora mateng-mateng ya to, Le. Lah ya kok bapak ki mau ngendika lho Kang Gareng, Gong. Piye, Tru? Bapak ki nyambut gawe nek wengi. Lah wengi ki do Jare leren kok awake dhewe turu dheweke babat-babat ngono. babat-babat lek sing dibabat bengi ki apa? Ya apa wae to, Le. Barang sing ora ketok ya dibabati bapak. Ben aja ganggu kowe. Lah ya wong bapak ki traing dewa kok. Oh, sik to, traing dewa apa traing lawa? Traing dewa. Nek lawa kae lek nek awan turu, nek bengi babat-babat. Lah karek lawa ki bengi golek pangane nek bengi. Nek bapak ki yo maneka warna iso dadi jalma manungsa. Niki sakjane setengah dewa. Sosok ki yo Iso dadi kewan. iso Iso gare butuhe to, Le. Dadi apa Ya iso wae. ngono to, Tru? Iso. Weh, dadi bapak ki nek pas butuh iso dadi kewan. Upamane iso dadi cacing apa pas liwat Ora kolak. cacing ya kewan sing duwe wibawa ngono kae. Lho, cacing ki ya duwe wibawa lho, Pak. Ana ngendi wibawane? Weh, nek didak ngloget ngono kae. Lah ya wibawa ta kuwi. Paling nggo pakan iwak ngono nggo mancing bocah-bocah kuwi. Tembangan, Pak. Sing rada saben bengi. Kangen. iki awan. Lah ya ki wong jenenge jarene kon tembangan kuwi tak Wong goleke tembangan kok malah Aja padha Pentelengan. padon. tegese iki aku tak nembang apa ngono muni wong ngerti-ngerti kok saben bengi bapak kuwi mau babat-babat kuwi mau. Iki jenenge tembang ki ana bawane. Nyawang kona. Apa ya ro ya Kang Gareng? Bagong Lah iya, kuwi mula kuwi apa genah enek ndak bengi konang ki apa enek? kok saben bengi. Lah mula kuwi. Lah ki mbiyen ki nang nggere nang pinggir dadah niku nggere parine iki lagi do arep ambyar kae, biak kae mesti konang ki pirang-pirang. Aku gak ben arep nyekel konang malah tanganku mlonyoh jebule ana wong ngerokok ning pinggir sawah. Wah tak cekeli jebule udute kuwi ting we. Rak ya diulatke sik Lah ya wong ana wong Lah kowe kira ya ngerti to nek Gareng ki genah rapati cetha. Le delok konange kon le cekel kene. Padha murupe.
Rumah saku. Wong bantah ae Kang Gareng. Lah konang ke murup udute iki ya murup abang kelip-kelip ngono. Lah iya, Teko mbiyen ya nak tau kleru to ya. Nah iya. Tekong iki mau. Njuruk. Yen ngono mau. Yen memajang mung karo janur kuning. Ya ora mesti jane. Ora mesti wong tembang kok dipaido ta ya. Lha aku kok ora maido. Wis kok kono diteruske mbangane iku do padu. Kembang wae weton gunung. Kuwi ora nggo tak dang, cing tak dang. Jong ngono kae ya. Lagi ning ngalas ki rapati arang-arang tadang-tadang. Ajake tanggapane sithik dadi sing teko ora akeh. Iki manut anggaran. Nah iya. Pacitan sarwi Cara nggon aku kae ora mung jenang tok Kang Gareng. Napa? Pacitan ki ya nek krasikan, nek liyane emping ngono ki. Iki kok mung senengane jenang. Nggono aku pacitani terasi to, Li. Kuwi komplase to. Terasi iki komplitane Lombok, Pak. Wah, bapak ki nglindur. Lah iki jenenge ora mlebu tak pacitan. Mbok menawa ki bapak ki mbiyen ki. Biyen. Zaman bapak ya. Zaman simbok ki ya isih bareng karo bapak ki anggere dikon tuku terasi no didili ning dalan. Mbok pacitan dimut. Kulinane bapak kuwi angger simbok kuwi nyambel lenggah nang jejere dadi pacitane ya bumbu-bumbu Lombok kuwi mau mula terasi ngono. Nek terasi kok dienggo pacitan apa ora amor yang lambe. Bakune amis to, Li. Panas otan Anane ora nganggo kuwi ora nganggo to. Anggaran to. Ora nganggo ngono kuwi. Ora nganggo ya wis nek rasa dadak mencereng to, Pi Kong. to, Li. Lah jan matane yombong ngene iki kok mencereng. Yo, Panas udan aling-aling caping gunung. Mie ayam gerobak biru. Ah, Senengane Wahyu. bener. Nadyan wadon sarta lanang hinumane bayu bening dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi saiki ono ngerti jarene
sok ora bisa ngawang untuk desa dadi raja dene ora ilang ane padha lara Aduh ya. Wah, Bagong ki. Bagong piye aku ora ngopo-ngopo aku ki ngentekke tembang kok iso. Nek wis bar nembang ki ya wis meneng wae kok ora usah ngeplaki wong. Alah ya ora gandeng saking seneng iki Bagong ki tak jagurke ngono lho. Gier. Ning ngeneki sirahku ki mata. Lah ya ora njarak lho. Oh. Dadi dudu kowe ta? Lah mbah aku ya ora ngerti kok. Wah. Aduh ya. Kok malah kok mburi genti ki Petruk ki mesti. Ki Petruk ki. Aku ki ora ngopo-ngopo ya, Kang. Rok, Kowe iki ngeplak aku. Ora, aku ki ora ngeplak kowe lho. Kowe iki aja gawe giris lho, Reng. Waduh. Mbales ya, Reng. Kowe mbales kowe. Aku ket mau ki nang kene ki malah aku ki ngarani kowe kok malah. Lah iki nyatane aku ya ditotok lho. Engko gek bapak. Bapak ono Ya aja geger lho. Ki apa perkara wit mau ya? Wit sing di aku ki Aja aku medeni ora lho. ngomong malah kene iki. Wit sing tak kethok ra tedas ki mau. Lah ora ngerti lho kowe ki. Aduh ya. Mulo den mulo. Sikilku ki sapa sing geret? Aku lho. Colne. Ora nek sing Ora ada ngomong aku kira ngomong. Kaya ana sing geret. Wah, Pak iki piye iki? Ki, Pak, mulo nek alas yen ngomong ki hati-hati utawa waton ngomong. Aku ora ngomong aku main ketembangan lho Pak ki mau. Aku seneng-seneng. Prihatin ki Ndara sing Bapak ki ngerti to, Le. Kowe pengen ngerti apa? Yo, apa? Sapa Pak? Sapa Pak? Mripatmu tak tambali aspal nek saya. Malah saya tambal aspal ya malah saya ora ketok. Usapen nganggo kuncung kaya biasane ki lho, Pak. Ah, ya iki lengo sing muksisate gedenya. Nyedak rene mlene mripatmu ya, Le. Tak tambal apa sing mbok kawruhi mengko. Ya, Pak. Tes. Lho. Sawang. Kowe lah dalah. Apa? Kisanak ndak sawang wujudmu cat katon catora kowe kemuani ngganggu gawe marang para kanak-panakawan kang dadi abdiku kowe iki bangsane apa? Walah tala yo. Aku mangerti jenengku Tedya Kala Puspanjala kang rumeksa ing alas pamenang. Ajur kuwi sapa? Takon marang aku kasih Gendrayana kang mandhegani para kadang kang padha babat alas kowe arep tala yo. Tetelo jalma pinunjul kowe manungsa nanging pranyata bisa mangerteni wujuding jim priprayangan kang tan kasat netra lawaran kaya aku. puji kunjuk syukur mring purbaning jagat dene aku kasinungan kabisan bisa mulat wujuding jin priprayangan kang kaya kowe. Yo. Yen kowe mangerteni kahanan kang tan kasat mata mestine kowe ngerti akeh titah kang padha mapan ing alas iki. Nanging sebab apa kowe wani ganggu gawe kanthi babat alas?
prayogane kowe ora susah sumurup ora usah mangerteni. Aja melu cawe-cawe perkaraku becik. Sumingkira saka papan kene aku bakal mbacutake babat. Alah, ora kena ginawe becik. Aku kang dadi pepalang. Yen aku mbacut kowe arep apa? Wah lata. Yo, nadyan sekti kawan njor langit. Kopat kapito buntut tulo kekejro menuk brajangan tatap ke kemudo sumyur kuantamu Gus. Sinong genteng trajange. Yo. Weh, becik ayo mundur dhisik. Dadi atur ning ngasane ratu Gusti. Yo. Ayo mundur. Yo. Ayo mundur ayo. Dadi atur. Praton
Polo kang tumingal prang campuh samya ngedali lir-tatit wileding kodo cahyanggung manguncang niti Kololotro manik pati rojo dewaku di adikku tunggul wulung di Ana dawuhmu apa kakang kepareng amiji tunggul wulung Ojo dadi kaget dengan asamu Yodi. Ora piye kakang? Senadyan to dudu ancine ana ing pasewakan angin si Adi pun kakang timbali supayane sowan ana ngarsane pun kakang di. Wah, Allah. Andadake kagiat araos sing manah kakang dene ana wigati apa kakang Prabu Jimlocaya ndangu marang ingkang rayipun Jim Tunggul Ulung janjane ana apa to kakang? Ora ana bab kang wigati tumraping ketaton ang mamenang kene nanging mligine amung kakang kepengin sabet jagong kelawan Siadi njumbuhake rasa tundane kanggo kamulyane kedaton alas mamenang di. Ya kakang Jimlocaya sawetara wis suwe anggone kakang rumeksa ing alas mamenang malah kepara wis orong windu. Ateges wis 16 taun anggone kakang dadi warangkaning para kawula dadi tetungguling para kawula Jim Setan Priprayangan ing alas mamenang kene kakang. Pancen tak rasa anggonipun kakang 16 taun madeg minangka nalendrana ing kedaton alas mamenang kene. Kabeh wis ndak suntakake kanggo mulyaning para kawula supayane samengko para kawulaku ora ana kang cecingkran lan ora ana kang bakal jongkeng kawibawaning Sundi. Dasar kepara nyata
Kakang Prabu wis nuduhake minangka jejering Nalendra kang demen ngayomi marang para kawulane. Iya, pancen ora sisip Kakang. Nanging Di sawetara iki kahanane ing Kedhaton alas mamenang beneh lawan adat saben. Lho. Kok beda karo adat saben? Lire kepiye, Kakang? Ento saka rasa pangarasaku. Adat saben kuwi kahanane katone adem, ayem nanging kene wektu dina iki kahanane lako rada panas Di. Yang ditu kala Lodra Mas Patik Raja Dewaku. Pancen bener apa sing dadi pangantikane Kakang Prabu Jimlocaya? Yo, adat sabene ngrasake nikmatmu pangat satotone tya nanging ngeloking kahanan dina iki lah kok tiba kosok wangsule Kakang. Hawa rasane panas semune anggibas marang raga kang kawekas. Pancen ana Kang Anjalari. Mbok menawa ana rubeda kang tumempuh marang kraton mamenang kene Kakang. Jebul Siadi uga ngrasakake kahanan kang kaya mangkene mula Di. Tak jaluk ento nganti ana apa apane Siadi uga melu cawe-cawe Di. Ingkang sowan, Sun. Lho, sapa kae? Laruta saking Kruda risang kuru-kura sang Sri. Yen tak sawang iki kawula ana ing alas mamenang ora kleru panduluku kala Puspanjala iki. Kasinggen mekaten sinuwun. Dene ana pari gawe apa? Wis sowan ora tiba titi kala mangsane ana ing pasewakan. Ana wigati apa? Nggih sinuwun, ngaturi uninga. Bilih ing dinten samangke wonten jalma manungsa ingkang sampun wanuh-waning risak alas mamenang. Lan kula sampun menggak sedyanipun ananging kula mboten kuwawa nandingi kredanipun sinuwun. Well, adalah ngono. Nggih. Dadi ana manungsa kang wanuh-wani gawe rusak katentreman ing alas pamenang. Kakang Jimlocaya. Kepiye, Eyai? Pancen ora sisip panggraitaku. Cetha kabeh kuwi ana sing jalari. Yen kaya mangkono ayo Di, derekno pun Kakang mrebeki marang jalma manungsa iki. Ayo enggal dipapakake Kakang Jimlocaya.
Manikanda ingkang wonten ing wana mamenang. Lenggih ingkang lagya babat wana Patih Sanjaya lan para kadang sabiyantu Raden Gendrayana mangkono saking katebihan. Jebul kae manungsa kang wis wani ganggu gawe marang bangsaku. Tunggul wulung. Piye Kakang Jimlojaya? Selak mesake para kawula marokake ayo disirnakake wae manungsa kae. Ayo Kakang para manungsa kabeh lakon tak foto. Waduh. Sikaparat manungsa sugih kanta bondo wani kang tumingal prang campuh samya ngedali
Sak mundure Sutikna lan Sunjaya iki ana satriya bagus ngaglah ana ing pangarepanku. Sapa iki? Yen to kowe takon marang aku, ya aku iki Gendrayana kang dadi suwing para kadang kang lagi babas wana. Jebul kowe kang rumani kae mo kabeh Gendrayana. Jebul diangkelane ya Kakang. Ya dasar kepara nyata. Kowe arep apa? Gendrayana wis cetha wela-wela. Kowe sak kadang wis gawe rusak samengko mandhek anggonmu babat alas. Sumurupa para jim. Sayektine babar pisan ora ana ceceking atiku kepengin gawe rusak ana ing alas mamenang kene. Gendrayana, kowe kandha yen ta ora niat gawe rusak nanging nyatane kowe babat wit-witan satemah padha rubuh lan gawe rusak. Bosah baseh kaya mangkene. Dinulu kanthi tata gelar pancen aku sakadang babat alas nanging sayektine aku bebodro yasa papan dunung ngiras pantes bakal rumeksa wana. Nganggo dasar apa? Kowe kandha bakal rumeksa kamangka nyatane wis gawe rusak kahanan alas. Sumurupa Jim Locaya. Gusti kang karo jagat wis paring laladan kang awujud alas gung liwang-liwung jembare prasasat tanpa tepi. Kabeh iki sayekti kanggo papan panguripaning sagung titah Madyapada. Kang tan kasat mata, kang lumaku, kang anggramah, kang bisa mabur, kang bisa nglangi apa dene kang bisa silem banyu lan sak pepadane. Kabeh kuwi mau diwenangake mapan ana ing kono. Ora bisa. Para manungsa ora tak lilane mapan ana ing kene. Sabab apa? Sababe manungsa kuwi watak manungsa kang tasah ngongso yen dituruti kekarepane prasasat jagat bakal diemperi. Kowe aja waton ngucap, aja mbok gebyah-uyah padha asine. Gendrayana sakadang ora niat gawe rusak, kepara anggonku babat alas kanggo mangun papan dunung, ngiras pantes maranata kahanan wana kang durung tumata. Ing pamrih kabeh padha bisa mapan anut kodrate dhewe-dhewe. Bisa mat sinamadan daya dinayan ora padha ngganggu siji lan siji. Mandhek anggonmu sesora. Tan wurunga kabeh kandhane ngomong kandhek ing pangucap ora bakal tok wujudi kabeh. Wis padha jleh ngrungokake sesorahmu. Kang ngamung lelamisan abang-abang lambe. Kage minggato saka papan kene yen ora keduga lunga kelakon sirna dening Jim Tunggul Wulung. Kalunga yen kasembadan.
nako mawur mangawur-awur wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso jagat dewa Bathara jagat pangestungkara jebul ora kena sinangga enteng kridane para jim ingkang dumunung ing alas mamenang sawise aku lumayu endo sawatara jebul ana pinanggya kalawan kawujudan anitik panyandang busana paduka kados Nalendra lajeng sinten to jejuluk paduka wingking saking pundi sinuwun menawi sudi amastani kula Prabu Drasa Nalendra ing Praja Widarba lajeng paduka ngalaya Wulandara ing alas menika sinten ingkang dados kekasih paduka Raden nuwun inggih Sang Prabu ingkang sudi amastani kula menika kekasih Gendrayana nuwun inggih kaluhuran dawuh paduka jagat sampun ngundangaken kawibawan paduka nanging menawi kepareng mangertosi kenging menapa paduka mapan ing alas mamenang menika duh Raden inggih estunipun kula nglampahi paukuman ing jagat awit ageng kalepatan kula dhateng kadang kula Yai Sudarsana inggih Prabu Yudayaka kosok wangsulipun dene wonten wigatos menapa paduka manjing wonten alas manenang menika Sang Prabu inggih temenipun wonten cangkriman ingkang sinandhi wonten ing sajroning ati pramila kula pados tetaing Gusti ingkang saged medharaken werdinipun cangkriman menika kinarya kula saged anggayuh marganing kamuksuhan Raden kula nyuwun sih pitulungan paduka Raden Gendrayana waduh Sang Prabu nyuwun ageng samudra pangaksami mboten ateges kula nampik ananging ing wekdal samenika kula nembe katempu ing ewuh nedengipun kula ambabat wana mamenang kadadak wonten pangamuk ing Jim Locaya menapa Jim Tunggul Wulung temandadosaken perang tanding kula asor ing yuda kenging daya kasektenipun Sang Prabu wah ladalah
Layak to layak. Jebul mboten sisip panggraita kula. Ing sekawit semunipun paduka sengkut ing lampah. Inggih Raden. Mboten ateges kula lumancanging kersa. Monggo kula aturi ngenengaken cipta sesarengan nyuwun sih nugrahaning Jawata amrih pikantuk marganing pepadang Raden. Nuwun inggih namung sendika ngestokaken dawuh paduka Sang Prabu. Sigra patra samati hening aji kineng sura sakti sumo supeng jiwane Gandrayana! Perang durung rampung kene aku wis lumayu. Gandrayana. Iya, aja mbok sengguh aku. Asor yuda kelawan jeneng sira aku ngupadi papan kang luwih jembar. Iya, tiba kebenaran. Iki wis mapan ana ing papan kang jembar. Mula saka kuwi ayo tuntasake anggone peperangan. Ayo para gagi ketoken aji jaya kawijaya. Kon pangajapku kowe keduwenangan. Sigra patrap semedi nenggih Raden Gendrayana. Sigra matek aji kineng katamaken lucaya manggolos. Pranyata nglumpruk kang tanpa daya. Asetelak blake dadaku. Aduh kepiye iki Kakang Jimlojaya iki malah kebondo. Iki lumpuh. Brangkang kowe ra iso ngene iki kepiye to Kakang? Iki kok ya kenceng mentok iki kabondo iki lho Kakang. Jimlojaya apa dene Tunggul Wulung? Iki piye Sing Gandrayana? gedhe pangapuramu dene paripaksa aku nindakake pakarti kaya mangkene. Ora teges aku ki tak siya marang jeneng sira, Tunggul Wulung, apa dene Locaya. Ing sekawit aku kandha kelawang jeneng sira sakloron miwah para kadang jim ingkang mapan ana ing alas mamenang. Yen to pakartiku sakadang iki ora bakal gawe suna, ora bakal gawe rusak. Nanging ayo to padha bebarengan rumeksa rahayuning alas mamenang nut marang kodrate dhewe-dhewe. Oh, iya. Reh ning aku manungsa, kowe titah jim priprayangan kang ora bisa didulu dening manungsa lumrah. Ayo padha mapan, padha papane dhewe-dhewe. Yen kaya mangkono setiamu, Kakang Jimlojaya Aluwung manut apa kang dadi kersane Gandrayana. Nanging sadurunge aku walana dhisik ya Gandrayana. Oh iya, kene tak usap saliramu bakal bisa wal
nirmala temahing jati, jati temah mulya. Nyata laruta saking kruda risang kuru-kura sang. Wah. Locaya apa dene tunggul wulung. Yen tak waspadakake, sira kuwi ndarbeni kaluwihan sakpadha padaning tumitah bisawa ayuh bebarengan kelawan aku memayu hayuning jagat ngono kepiye. Yen pancen wis dadi setiamu, aku amung ngestoki dawuhmu Gendrayana. Bakal tak reksa anane alas mamenang lan aku bakal suwita ana ngarsamu Gendrayana. Ya yen ngono maragake padha mapan ing papan-papan kang pinesti, ing wit-witan kang gedhe, ing wewangunan sing kira-kira pantes kinarya papan dunungmu, kowe tak lilani. Lan reksan aku sak kadang anggonku jumeneng ning alas mamenang kene. Yo, tak estoke dawuhmu Gendrayana. Ayo, aku njaluk pamit. Allah pamit Sang Prabu Drasa, kula nelakaken agung panuwun dene paduka sampun sabiyantu dhateng kula sakadang. Raden, sampun sakmestinipun titahing Madyapada kedah nindakaken darmaning kautaman. Tansah sabiyantu dhateng sinten kewala ingkang nandhang pepeteng Raden. Nuwun inggih leres pangandika paduka Sang Prabu. Pramila kula mboten badhe singlaring kasaguhan. Menawi kepareng sumangga kula aturi ambabar wontenipun cangkriman paduka. Inggih. Menawi mekaten ingkang dados cangkrimanipun Padang Norarina. Padang Norarina. Gumelaring jagat raya segara kang tanpa tepi tan kasat mata tinuju titahing Gusti. Nuwun inggih Sang Prabu, sumangga menengaken kula aturi sedhakep saluku juga kula ingkang badhe medharaken wontenipun cangkrimaning sampun paduka andharaken kanthi awujud sesekaran. Sun mamuji mrih kang maha suci. Marganing kang kamoksuan sejati lamun titah sayakti waspana padang tan margasra padang ingkang satu cahyaning kang murbeng dumati lamun wus hanyarira tentram jroning kalbu.
tan mikir sabarang donya iku haran manunggal kawula Gusti mukswa kang tanpa raga Duh, Raden Gendroyono. Nggih wonten dawuh Sang Prabu. Kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Dene pranyata paduka ingkang saged ambatang cangkriman meniku. Lan kula sampun anggadhahi pangantep-antep bilih sok sinten ingkang saged ambabar cangkriman inggih menika ingkang wenang nampi teken 8 gading meniku. Sumangga Raden kula aturi nampi. Nun inggih Sang Prabu ngaturaken panuwun kula tampi teken 8 gading saking paduka. Wauto nalika samono Raden Gendroyono wis hanampi 8 gading sigra binuka kasuntak gumelar Praja Widarba. Jati nunggal cahyaning Gusti Raga sirna dadi cahya cahya sirna. Titah ulun Ger Gendroyono reh ning wus pundhat anggon kita nindakake laku lelana brata nebus kaluputan kanthi babat kadosan watak budi candala mula wektu dina iki jeneng kita kelakon gayuh makutanira sarta nampa kanugrahan kang ngawujud kraton endah sinebut Widarba ya mamenang nanging kula kabeh iku mau durung purna pakaryan kita kepara malah nedya kawiwitan.